andinge. Nggih. Isih sekolah nak, isih sekolah. Mboten, pun lulus. Sampun rabi? Dereng. Wah, burung. Takon-takon ki opo? Ning takon mbok menawa warga masyarakat Getas Bandung Gede iki pengen duweni bojo sinden PDKT ta ya andinge. Isih sekolah nak? Mboten. Sekarang yo sinden iki top, Mas. Lah pripun, top pripun? Nek niki. Angger wingi lak masuk angin to, Mas. Nggih. Dipeksa mangkat, Mas. Esuk ra karuan kae. Wah, angkat wayangan. Nggih. Monggo Mbak Irma bawa boten saged. Dipun lanjutaken nganu langgamipun boten saged. Barang ditawani madang, Mbak Irma dahar. Nggih. Banter nek kon madang. Lah niku urusane pun benten niku, Banter urusan nek kon weteng. madang. Mboten ngeleng. Nek kon bawa karo kon langgam ya. Monggo pemine dahar. Nggih. Andinge. Sido. Dalu, Mas. Dalu sing Nggih. alon. Lah mau nek alon jare ndarani loro. Ayo, iki banter ya? Banter. Dalu. Nggih, Mas. Sehat. Ya. Kok malah dadi Kaya kaya masa omong-omongan kon kaya ngene iki padake aku budek kok. Pi dalem jenenge sapa no? Kita Maharani. Wih, Pita Maharani. Nggih, kok penyanyi dangdut. Wah, iya penyanyi dangdut saiki dadi sainden. Iya toh. Aku nek awan nyanyi dangdut bengi sainden. Wah, double loro. Iya no. Sedina iso pindho. Telu. Ping telu. Iya. Wah. Mas, sedina ping telu. Lah nggih. Kaya ngombe obat. Ha nggih. Beda kaya apa ya? Sedina kok ping telu. Wah. Ya, Piye? pi dalem saking Solo 3. Putra entuk 7, Mas. Ha nggih. Solo. Solo 3. Putra entuk 7. Kok iso? Salah telu. Kuwi lak nek angka. Nek ning nggon aku ra salah. Lah ngopo? Nek nggon aku ki dijamin ki bener terus. Lah ngopo kok iso Ya ora ngopo-ngopo. wedok Hmm, bener terus ya? iya. Anjene wong wedok ki maha benar. Lah Yo nggih. iya Nggih no. niku. Wong wedok ki maha benar. Nggih. Bali. Wis iki iso ana kancane. Bali. Iya. Terus ayo ngrasake Pak barang Bali. Iso ana Pak Jono jagongan jos ngono karo ngopi ngono. Bali. Iya. Engko nek tekan omah kok di apa? Dikandani werna-werna terus karo metu aku ra melu. Terus lajang napa pun mboten lajang? Piye? Ya maksudnya wis rabi apa urung? Aku rabi bola bali. Wah, iki. Berarti wis menikmati dari segala hal. Segala Lah niku piye? mawon. Apa menjajal? Oke banget Mas iki bocah liku-likune hidup oke tenan. Kok liku-liku lho? Wah, Mangsa ya kulik-kuliku. maksudnya iki wong urip bebrayan iki paribasan iki gonjang-ganjing uripmu ngono iki lho. Gonjang-ganjing iki masalah ngawur wae. Ning tentrem tenan saiki. Tentrem. Mergo dhewe kuwi. Iya. Ya, Kok tahu? Mbak Pita Maharani Nggih. saking Solo 3. Solo 3. Jos, ya, andinge. Ah iki. Jan. Nggih. Sinden kok kebayake beda-beda ngene. Sing Ya apa kek ra ngerti ki ndadak kredit. Nun? Arep nyindani Mas Kading lo anyar kabeh iki. Piye? basa lah gongso kok keren. Mbok ki rami-rami aku to. Ora Mas BG Bagong Gareng iki ora. Bagong Gareng iki kepiye? Lah BG kuwi iki asline iki marep rono ki Gareng. Dadi nek BG iki Bagong Gareng. Dadi aku ki gamelan milu duweni. Lah kok nilu? Wis ngentuke iki aku ora ketang 200 ngono ki. Berarti nek milu duweni saiki ki ora ana jatahe ya. Bengi iki. Piye? Lho. Kuwi masalah beda kuwi. Aku ndene masalah apa to kok ora dibayaran bengi iki. Lah jare milu duweni. Ora. Yo gadah